Lah iki ngejak bola Kurawa ya arep mborong iki ketoke. Ini Bu, bola Kurawa jarene kabeh milih ngene lho. Milih daster, apa baju kecil-kecil iki lho Bu, bajune kecil. Nyapa ki meng kok dengaren kabeh melok Ibu anu. Bolone. Libur. Oh, libur. Ah ya ngono lek libur sik prene. Dijak nyawit ngene. Nek takok-tekok. Ya ora apa-apa, Bu, tekok-tekok apa. Daster apa gamis? Ki piro ngene iki? Ki piro ngene iki? Oh, kuwi. Kita, Bu. Iki setelan kringkel ngene iki 70, Bu. Atas bawah ngene. Pas 70. Lagi piro iki? Oh, lek kuwi anu Bu 80 kuwi kaine satin 80 gamis kuwi 80. Mek takok-tekok. Ya aja mek tekok-tekok to butuh kok sitok ngono kadung ngejak bola Kurawa mek tekok-tekok. Mosok bolone dijak kabeh kok mek tekok-tekok sitok-sitok ora nyantol. Ndak mesakne aku kadung siap 45 kok mek tekok-tekok. Siap mau tempur kok mek tekok-tekok tok Bu ngejak bola Kurawa. Mek tekok-tekok purane ya mek tekok-tekok. Ya wis Bu lek tekok-tekok ya kono ndelok-ndelok kono lek ngono lek ratuku mek tekok-tekok. Ngetan wonge. Kok lagi liwat kene iki. Hei, Rena tak omongi awakmu. Tekok-tekok. Tekok-tekok tok. Mek tekok-tekok wong setan. Lur kadung aku semangat 45 bae wong mek tekok-tekok. Ya wis ngono ya. Assalamualaikum. Kadung semangat 45. Bakule ternyata nggawa pasukan mek tekok-tekok.